teko lunga, tanggane teko Pijet buat khusus batuk. Dijamin langsung sembuh. Monggo yang mau pijet. Mbah Parmindiojo. Mbah Parmindiorejo. Tukang urut nyentrik. Pijet lewat online. Tukang urut nyentrik, pijet online coy. Manjir sekali deh. Wis cocok mbak yo gawe. Gak gawe gak jadi tukang pijet deh. Yes, cocok mbah. Pijet mantap. Nyos. Terkenal sak Indonesia iki. Padha moro nek sing kok bego gitu. Pijet padha mara. Aku malah bingung rek. Ane cocok banget pijet cocok. Anu rangger tukang pijet Jawa to. Ya orang Jawa ora dadi tukang pijet, Bro. Oh, kan maksudnya nek ora rangger tukang Jawa. Keluwane piye-piye sing dipijet di angger pijet kan enek. Ini mesti langsung mari patung. Semua penyakit udah ada obatnya, ada jalannya. Harus ada petunjuknya. Sakit kepala dipijet ditambahin obat borok ya sembuh, Dik. Makanya kan tadi paling andal ya. Ya. Tanggane aku tara nek urut aku yo nih. Ya kan dikut andal antara njur urung ngerti si lara barang wis ngerti sing tak luhne. Ya nek ora andalan ya ora ero teko kene. Lah wong aku tukang pijete santar pulo jare Kalimantan Tengah yo gemen. Ya tak bojoku ya ora mari. Yo nek ora dukun yo ora ngerti. Gone penere. Malah loro kabeh, kuweri. Makanya aku di proses sore nek tak penting bonsai ojo kok ora. Aku ngene iki kok mau ora eling-eling nggone Prabon ngono. Wis mencolok ning Kalimantan. Urut ning Kalimantan dhuwit ulang-ulang tambah. Kerja kaya ning tak bayangne kerja kaya ning kampung, sedina wong 7, wong 5 ngono. Duitku sesase piro ya aku yo ngono tak total angen-angen tapi Ndang umroh. 12 dina napa desa menembuhan lah wong sitok-sitoke. Bang sing urut kaya Pak Camat, Pak Lurah. Iki pangkate maksudku. Cuman mbayare ya ora gemen. Kayak ta dasare kok mesti abang-abang. Mesti wi rene ngeketan abang kabeh. Rampung tampane matur suwun. Matur suwun. Sedina wong 5 900 juta. Aku khusus duit tok nang kono ki mulih nggo 3,5 juta. Tapi kuwi aku kerjane karo rewang wong mantu ning Kalimantan ki. Terus sakmene kancaku asli sing kenal pisanan biyen Bapak montok bel sak atau ngene oleh kiriman pulsa 10.000. Halah wong sini Kalimantan ngirim pulsa kok 10.000. Ngapain? Enggak usah minta lagi aku ngono. 50 tak ngirim pulsa biyen. Pulsa aku nek HP jadul ya. Iki aku digoleki. Lah iki njaluke paketan lho, Mbak. Apa bener lho mbiyen wong duwe paketan lho HP ngene iki kok mbiyen jadul HP-ne kok. Ya ya saiki lho aku iki. Pokoke goleki aku 100 juta mek glundung-glundung subuh-subuh digugah. Bu, ngidul. Lah kowe nek ra ngidul aku wis lak ning ladang ora petok aku nek sampean mulih ning kampung. Udan-udan nek grimis-grimis dalan ngeliti nek masuk untung ora nyemplung kedokan aku. Loh, aku ngene dhuwit kon kangelan koyo ngene. Arep nyangoni ceron. Kaya mlaku. Iya nang metu kebonan. Iya. Kan metu kebonan dik luwinduk dalane. Ya wis kelapa sawit kuwi kok. Kuwi Kalimantan ndi? Kalimantan Tengah. Kan 2019. Kasih 12.
ning Kalimantan. Anak kowe ora percaya nek aku ning Kalimantan kok. Mak aku njaluk kiriman kok tak ijoli, Mak. 3.000, Mak. Dite sapa 3 minggu-minggu Sabtu-Sabtu kok golek kiriman duit tak. Bareng iya tak kirimi. Tapi mun ora iya tak kirim ngono, langsung tak kirim. Mas nunut kirim uang bisa. Bank BCA. Nek 3.030.000 tambahe. Iya. Langsung kirim anakku. Wis teko, Mak. Lho iki kok KLPN ki endi, Mak? Klaten, Mak. Mamak ning Klaten. Klaten gathuk kuwi aku ning Kalimantan iki aku. Ora percaya. Lho ora percaya yo wis lho, engko kapale tak film ku tak kirimne kowe aku. Dadi numpak kapal tak film dhewe lungguh ngene kaya karo ngerokok ning mburi dhewe ngono. Deloke isore karo banyu sing kracak-kracak kae. 6 menit, Pak. Yo. Wes. Oh.